Selamat datang di channel Venosoro Monyo Hae Hae Ho Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Venosoro Monyo Hae Hae Ho Ya. Kali ini ya guys, aku akan neng kene Mbah Damis wong ya guys. Wong kan awake teng greges dadi moyo perono. Mas semoga mari dengakno aras yo. Heeh. Ayo kita moyo perono pe dil Mbah Damis yo guys. Ayo kita berangkat. Let's go. Dah maku alah. Ngeri HP Mbah Damis. Mbak Badamis enak. Badamis kayak enak. Aduh, berapa guys? Oke guys. Guys, harus tekan kayak ini cepet lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki ya guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loro sirene. Aku wis mari lho tak tambakno ning gone. Ning kene ya, Pak Bu Nur. Nek sore yo aku juga rasa-rasa. Yo wis. Maksud awake cek penak ora ta iki? Iya wis kok penak. Ayo wis rodok penak. Ayo ning ngarep, ning ngarep. Ning ngarep. Pateng ning kene. Gak gue iklo tapi ki ogak kena tapi karo pape gue tau sis karena lo mbak capek apa ya ya lo rau mbak capek si karawan lo rau tinggi wah lah ini lo mbak capek lo ketan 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 kok guys bawa ke rumahnya mbak capek nyali nikin disek itu ya ya mbak capek aja. Assalamualaikum Mas Jeple. Waalaikumsalam. Lara apa, Mbah? Aduh. Hah? Lara nek awake ngene iki kaya poso kan. Tak poso untuk 17 dino sampai sepenuhnya bareng pakmu kae. Podho aku ya lara pas. Poso pirang dino? Nah, pakmu. Pakmu aja ajam wis mari. Ya wateke rondo saiki nggih. Wis dikon bergawe lah. Yo. Maksudte ape? Mbok sak karek saitik-saitik watuke ngono lho. Lah megawe iki dikendhek kon ngurangi atine iki aja terlalu kenceng-kenceng megawe. Ora. Aku iki kesalahan sithik yo ngene iki. Aku wis suwe lho. Ki yo, Mbah, aja kaget lho ya. Tapi sing mbok tilik kok Mbah Damis tok ae Mbah capek kok ora lah. Ya tetep iri ya. Maksudte ora masalah Mbah Damis tok lho. Kowe ndek nane kok kaya Mbah capek sehat-sehat. Sehat-sehat piye ngomong. Lu cecak-cecak man. Oh, Rene kok loro ayo. Iya, Mbah tak gawak do oleh-oleh. Alah, ora ne apa perasaan aku. Sungkan aku iki. Ben cepet mari. Amin. Ben yeah. Sehat koyo dek kae. Iya, iso syuting. Iso ngeplok. Iso ngeplok syuting ri. Iki dibuka di review jasen, Mbah. Review kok ana Mbah Damis saya baca pe awake. Jung tang. Yo. Negarane sik karo Mbah. Yo wis. Kowe wis aku terima kasih ya yo san yo. Yo ketokno iki. Yo Soromonyo niliki Mbah Japlek. Yo aku asli ya ape dilik Mbah Japlek Mbah Mbah Damis. Terus landek. Landek nanai pas aku delok cote Mbah Japlek kok Mbah Japlek kaya gak loro, kaya sehat-sehat ae lho. Terus terusan nganu Mbah Damis kok sing loro jerene pasri to nang kono. Mbah Damis sida sore disuntikno gede bunur, wis mari. Sing aku sing lanur, tapi sing betul iki kok Mbah Damis sing Mbah Japlek ora iki. Lah lagi ero ca, Bapak. Iri aku. Kowe gak kudu mangan berarti bayi. Bayi. Mbah Capek kok wis didelok kontene Mbah Capek iki mang aku perkara rapet iki aku mangan restoran mang wis omah.
Rakne nek dolan rene salammu ayo. Oh, aku gak roh kok. Yo, kok jeruk ya kontene ya. Iya. Mane restoran. Iya. Restoran ternama, restoran istimewa. Istimewa. Enak sekali. Enak tenang. Enak tenang tak pameri cok aku ra ditiri-tiri padami. Aku tetep iri lah aku. Lho gak popo le. Ya iri lah ditiri padami baca apa gak popo. Bagi ora bae. Kasah iri. Kasah iri, kapek ya. Berdosa wong. Ya berdosa. Ya, terima kasih lah ya atas kunjungannya Soromonyo. Iya. Iki galon Mbah Damen kok dadi iki. Mbah wis pura, Mbah. Wis santai. Wis bare lah. Wis tak gawane mencoba ya, Mbah. Wis tak gawe mencoba. Nah, enek Kelvin. Halo Kelvin. Ya, Mbah. Dadi review, di review. Ayo. Ore rupane. Ije aku dek mau ije terusan. Anu semen. Mau isen. Wah, oh isen. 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 Isen guys. Yo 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 guys. Buka unboxing makanan dari Soromunyi di Bali Foto. Terima kasih buat Mas Monyo atas pemberiannya ya Leo. Ya, semoga Mbak Capri udah mari kaya di biji dulu. Kan setulah-tulah rumahku so nyurung lapang ada tekan pon. Ya wes apa Mbak Capri kok emang? Oh, kue yo asli dah kape ini kue guys. Ikon pelan. Iki dikasih roti beneran. Bulan so tigo nyemel kau bengi. Makasih ya Le ya. Ya ya ya. Aku ndek mai asline apa enggak konten opo. Kita unboxing dan biar dimakan Mas ganteng kita. Dampin. Mas Kapin. Kapin. Mbak capek. Mbak capek ya, Mbak. Maam, ya sekali-kali yo. Maam. Ono telu mari, ngira tengi mari. Bismillahirrahmanirrahim. Kak, saya tik lo, Pak. Saya tik. Iya, Mas, ya. Enak, guys. Iya, guys. Enak, guys. Enak, guys. Jangan lupa di-subscribe, dicomel, dicolek, di comel. Biut. Alah. Ya ben iki padune pengen terok koyo Pino. Ana mepet ae, Mbak Damus. Pengen jadi artis. Artis 2000. Kayu aku dek kai. Tadi aku dikintiling ini, kini ini kasihnya yo pengen pas apa ngeplok ya. Kita tadi ngeplok ya kan. Dah jungok. Kurang ketok bah. Kurang bulan ni. Aku kebetku. Oh, sudah. Tak apa. Kayu. Benar. Kayu, Mbah. Heeh, nah, dimakan lah jenenge mubeng itu pangan. Aku juga alah, papa pe dipangan kok. Mbok tutup. Kuwi enak, Mbah. Sedikit lho, Le, setengah. Iya. Senenganku pinggir. Senengan kok pinggir, ojo pinggir, mangan langsung tengah. Mangan gedang beleng ya ada pinggir, tetek pinggir-pinggir. Nah, langsung tengah yo, yo kok. Ya. Nanti cintakan ya. Iya. Rekordku dek kan Andy. Rekordku tuh berkere yo. Iya, blok. Tidak, langgar tuh ke coklat. Tangan anem coklat. Coklat. Tuh kulora loh, Mbah dek Nana. Ini kilo, sing lukar-lukar kayak. Ana guys. Heeh. Ana. Nek sopo iki? Mbak kok piye ra to? Ana kok nomer sari iki. Besok dipesenno. Dicoba sampean. Kok sampean yo ben ae nek wis rusak. Mbok ben aja kok sik nek dienggo yo. Pak ha, mambulang-mambulang. Pasen Mas Nuno ngono, kok jumbuyang-buyu. Ya iya. Oh, sami niku lho, padahal Mbak Dam isih gualak, kowe kok seneng rene gak di Mbak Dam iso. Enggak. Tak
Dadi kene kok kene iki asam palah do wedi, ora wedi sam. Padahal Mbah Dami sik galak. Nek wong kaya galak-galak lah gak popo malah dijelani wong akeh. Dadi nek aku golek susu. Kena kopi rek gone Mas Monyo. Ya kopi. Padahal banyu le banyu aku wale iki kok. Oke. Terima kasih buat Mas Monyo atas airnya ya, kapan? Kowe mek kanu lho banyu sing anu botolan kae lho aku wae, aku gelas. Monyo. Kok ora mbok rumokane nek wong ngomongan. Ayo. Ruwet. Kapan ndek mana endi? Wis nang ati sih jane jam 5 rong habis lho kepan kok pedes. Cak Mbah, perkara pengeplokan wis sing mbokane ya ana ndendelno aku ya. Hek ndek maaf perkara perkara dari. Aku sekolah. Ndek mana ning sekolahan. Tes ya. Mulai sekolah. Terusan nang sekolah iki tak kabeh juga iso gak bodak gara pindahan astagfirullah untung wes aku untung iso yo tes terus lah kuwi aku mulai terus kok ngewangi ayahku ngaduk ngantek engko sore wes nah kana le mun dicecah anu dicecah dik Rafa kayak kana wes kok tak tangane kono seperti bubeng karo Mbah Jabri kana mepe enak kayak kono lah ndamak. Aku. Wek ndamak tak popo. Gak. Ora tak iku Mbah Jabri. Tenan rantek lah sungkan. Lah Mas Arif ini. Mbak Lina. Ora wis to rasa sungkan. Wes aku tak njuguk ya. Iya lah. Tambah ya, sik obah. Dadi panganan nang kene iki ora sate kanggo Mbah Damis, dipan Mbah Damis. Semasi doyan makanlah. Makanlah. Sing penting kedip mata, ya gak? Kedip mata. Kedip mata. Enak, Guys. Enak, Guys. Cari Guys wis sipat. Andek rene opi? Gak ketok. Mulute wah bagus-bagus, Guys. Wis gak popo. Nah, Guys. Pedame kanggo celana ya ora popo. Wah. Enggak ning omah ae kok. Galak suka hati senyum manis. Alakah suka hati senyum manis. Aku pendang atas sih le. Ngeploknya jam dibari ya le. Kau jo marai mumet aku kue kue tekeni do. Anu kabeh dadi serbu rono rene lembut balunge. Ah, mbak apa iki Mbah Damis nek ora dijelasno ora tau. Gimana aku urung gawe konten. Urung gawe konten. Nek mbak nek ambek Mbah Damis mesti guyon ora tenanan. Sing tenanan kuwi sing marai musi. Are musi. Iya, wis to iku tak pak. Nek jarene Mbah Jamis sampe adus. Iya, kan mikir rata. Ya yo mulan tetep ditutup. Ku pirang-pirang tak urung kok. Tak dipateni dhisik lah. Iki dipateni dhisik. Ya. Ape mik? Aku tak mulih. Ya, engko tak. Ya tak tutupno ning omah. Ya wis assalamualaikum. Ya, tak lanjut nang omah. Digelok aku ra roh menite wis. Dadah, betemes. Dadah pi. Aku sudah sampai rumah. Assalamualaikum, ku salam. Ngono apa mreng-mreng. Guys, aku disenani mboke. Oh iya, mboke. Ya Mbah Damis semari. Gentenan Mbah Japlek. Duh, lha piye makmong gak mbok piceti Mbah. Mbah, semoga cepat sembuh Mbah. Oh, sudah aku kabeh. Oh, berarti pinter. Patang sik. Ya guys, sudah. Nang kene Mbah Damis. Kemang berarti Mbah Damis semari di Mbah Japlek sing loro. Yo. Iya.
Wes yo kesane ki mang monyo rono niliki Mbah Dames sampe Japle. Jangan lupa di subscribe, di lonceng dan like, komen, di subscribe. Aja lali di share, aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah iklan ko jadi seki ben aku iso bayaran. Waki, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae hu ya, iklan jangan di skip ya, guys. Let's go.